Lo agama itu soal ghaib, agama soal janjine Allah, soal ancamane Gusti. Lo nek kula panjan sami ora yakin maring janjine Allah, mula ya ora pati kepengin nglakoni ibadah, ora doyan ibadah. Ana wong kok ora yakin maring ancamane Gusti Allah, mula ora wedi nglakoni maksiat. Mula kepripun kedahe tingkatkan keyakinan kita. Jangan kemudian mundur pon anggar kaya niku kula ora usah ibadah-ibadahan, daripada ngibadah ora yakin juga percuma, wis kesel-kesel ora ulih apa niku salah malih. Kedahe kepripun wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi as'ada qalibal asfiya'i bil mujahadah walladzi as'ada qulubal awliya'i bil musyahadah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa majid wa karim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qaidil ummah wa kashifil ghummah wal hadi ila afdalin ni'mah wa ala alihil mutahharah wa ashabihil muntakhabin al khiyarah wa man tabi'ahum bi ihsanin min yaumina hadha ila yaumin nahdah. Amma ba'd, fa aqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa masyayikhana wa talamidana wa jama'atana wal hadirina wal hadirat. Ij'alna wa iyyahum min ahlil ilmi wat tuqa wal khair. ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضلال والضير. اللهم اجعلنا من تباع آبائنا وأمهاتنا الذين سبقونا بالإيمان. اجعلنا من تباعهم وألحقنا بهم في جنة النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. حضرات المكرمين والمكرمات, ulama'ana al-a'izza wa zu'ama'ana al-kurama, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para nyai, pepundan tokoh masyarakat desa Kerubungan, dalah sekitaripun ingkang estu-estu tansah kawula ta'zimi wa ala muqaddimatihim wal akhassi bidzikri wonten ing ngarsanipun Al-Karim Ibnul Karim panjenenganipun Kiai Haji Muhammad Nasrullah, dalah sedaya dewan pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Huda ingkang estu-estu tansah kawula ta'zimi, kawula cadhong berkah saha ziyadah doaipun. Al-Karim wal Mukarram Simbah Kiai Haji Nadir, Al-Karim wal Mukarram Rama Kiai Salihun ugi ingkang astu tansah kawula ta'zimi, kawula cadhong berkah saha ziyadah doaipun. Al-Karim Ibnul Karim panjenenganipun Kiai Haji Ali Haidar Rahmat ingkang astu tansah kawula ta'zimi, kawula cadhong berkah saha ziyadah doaipun. Para kiai, para ustaz kang boten saged kawula sebat asma setunggal-setunggalipun, mboten ngirangi raos ta'zim kawula ingkang astu tansah
kawula cadhong berkah ziyadah doaipun para alumni Pondok Pesantren Mambaul Huda mulai angkatan ingkang awal minas sabiqinal awwalin ingkang estu tansah kawula hormati dumugi ingkang nembe kemawon dados alumni samudayanipun ugi wali santri, santriwan, santriwati sedaya masyarakat ingkang sama rawuh hadirin wal hadirat kaum muslimin muslimat nahdiyin nahdiyat rahimakumullah wa hadaniyakum ajma'in. Alhamdulillah monggo kita tansah ngaturaken lahiraken raos bingah raos syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring hidayah, inayah, riayah punapa dene taufik lan nikmatipun dhateng kita sedaya saengga kanthi sedaya kala wau wonten ing siang sonten menika kita saged sesarengan kempal mujalasah wonten ing majlis peringatan haulipun al-maghfur lahum simbah Kiai Haji Mudzakkir Hidayat Kiai Abu Dalhar Kiai Haji Maksum Lutfi Kiai Haji Mudzakkir Hidayat Kiai Mastur Zamzami lan masyayikh mahad kanthi lancar mboten wonten alangan setunggal punapa. Mugi-mugi estu-estu hadir kita keterlibatan kita sedaya wonten ing menika majlis kacathet dados amal ibadah ingkang pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma langkung-langkung mugi-mugi menika dados amal alaqah kula panjenengan sami kali tiang-tiang saleh, tiang-tiang ingkang keparek kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala, kekasih-kekasih pun Gusti Allah. Punapa malih wonten hubunganipun murid kalian guru, santri kalian kiai. Saengga estu-estu mugia kula panjenengan sami saged nderekaken para masyayikh ingkang sampun sumari kanthi dipun dasari iman lan semangke badhe dipun panggihaken dening Allah, dipun kempalaken wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Salawat salam mugia tansah katur kunjuk dumateng panutan kita Gusti Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluargi dalah sahabatipun mugia lumeber kangge para arwah ingkang sampun sumari wabil khusus ashabil haul al maghfur lahum asma ingkang sampun kasebat kala wau lan ugi mugia lumeber kangge para arwah kula panjenengan sami para sepuh kita sedaya saengga estu-estu kanthi luberan rahmat salawat salam berkahipun Kanjeng Rasul menika para arwah pun paringi jembar kalangane padang kubure kubur-kubur pun dadosaken raudhatun min riyadil jannah. Allahumma amin. Salawat salam menika mugia ugi lumeber kangge kita sedaya umatipun Kanjeng Rasul ingkang teksi gesang ingkang estu-estu sanget-sanget betahaken dhateng hidayahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, betahaken sanget dhateng tuntunan bimbingan saking para masyayikh, para guru saengga mugi-mugi kanthi luberan rahmat salawat salam berkahipun Kanjeng Rasul menika kita sedaya estu-estu tansah pikantuk hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hidayah ingkang rumiyin pun aksta dening Gusti panutan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam selajeng pun warisaken dhateng santrinipun inggih para sahabat, saking sahabat pun warisaken dhateng santrine para tabi'in, pun warisaken dhateng santrinipun tabi'it tabi'in, dipun warisaken santrinipun mali tabi'ihim dhateng a'immatul mujtahidin, dipun warisaken dhateng salafunas salihin, dipun warisaken dhateng ulama khalaf, dipun warisaken dhateng para aulia, para wali, para ulama, para kiai, dipun warisaken dhateng Syekhana Khalil Bangkalan, pun warisaken dhateng Hadratus Syekh Ki Haji Hashim
Asy'ari pun warisaken dhateng Syekh Khazim Bendopare, dipun warisaken dhateng Simbah Kyai Haji Badawi Hanafi Kesugihan, pun warisaken dhateng almarhum wal maghfurlah Simbah Kyai Haji Mudzakir, dipun warisaken dhateng Simbah Kyai Lutfi, dipun warisaken dhateng Gus Muhammad Nasrullah, dipun warisaken dhateng kita sedaya. Allahumma amin. Saengga astu hidayah wonten ing Mambaul Huda menika hidayah ingkang saestu, hidayah ingkang badhe nganteraken kula panjenengan sami, putra putri kula panjenengan sami ingkang nuntun masyarakat ngambah dalan ingkang sampun dipun ambah dening para sepuh kita sedaya, para masyayikh, para guru, saengga kanthi dasar iman menika kita sedaya insyaallah badhe dipun ilhaq, badhe dipun temokaken malih kalian para masyayikh, para kiai ingkang sampun sumare. Allahumma amin. Para rawuh samudayanipun rahimakumullah wa hadaniyakum ajma'in. Kalau wau panjenenganipun Kyai Haji Muhammad Nasrullah sampun paring kathah minangka muqaddimah. Wau ugi sampun katuraken bilih Mambaul Huda kalian Al Ihya Ulumaddin Kesugihan menika nggadahi alaqah ingkang watidah, alaqah ingkang qawiyah, inggih menika alaqah ingkang boten pedhot namung kanthi pisahing badan wonten ing alam dunya, inggih menika alaqatul ilmi, alaqatul huda, alaqatul hidayah, alaqah ingkang saklawase ingkang dipun betawi widunya dumugi akhirat. Wau kaaturaken bilih panjenenganipun almarhum wal maghfurlah Simbah Kyai Haji Mudzakir menika nate nderek ngaos, nate nyantri wonten Kesugihan nggih menika dhateng almarhum wal maghfurlah Simbah Kyai Haji Badawi Hanafi. Menika insyaallah Mbah Badawi menika masyhur salah satu murid kinasihipun panjenenganipun Syekh Khazin ingkang sering dipun tenggene riwayat-riwayat pun aturaken nalikanipun Syekh Khazin kalian Syekh Dahlan Kakang Adi nggih. Gampangane nggih cara wong nom-nomane iku lagi napa nggih saling menunjukkan kehebatan masing-masing. Menika nalika Mbah Kyai Dahlan niku ngaturaken dhateng Syekh Khazin, aku duwe santri sing hebat, bisa mabur, duwe santri sing jaduk. Syekh Khazin den jawab, aku duwe santri sing luwih hebat maning. Santriku kuwi kenal karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Menikalah santrinipun Mbah Khazin kang dipun maksud menika Simbah Kyai Haji Badawi Hanafi, muassis Pondok Pesantren Al Ihya Ulumaddin, panggonan kawula sakmenika wonten ing Kesugihan mriku. Panjenenganipun Mbah Kyai Nadir wau cerita kali kula teng dalem rumiyin sering nderekaken Mbah Mudzakir sowan tindak dateng Kesugihan, dateng Syekh Mustaleh, dateng Rama Kyai Muhson, dateng Syekh Hasbullah Badawi, putra-putranipun Mbah Badawi. Alhamdulillah. Sehingga alaqah menika alaqah ingkang estu wadidah qawiyah. Mau dipun aturaken dening Gus Muhammad Nasrullah bilih alaqatul ilmi niku pun dados keluarga, bahkan aqwa minal alaqah an-nasabiyah. Alaqah ngelmu niku langkung kuat ketimbang alaqah getih nasab. Sebab napa alaqah getih nasab niku nganteraken namung dugi dunya. Ning menawi guru menika nglahiraken putra murid
niku bakal nyelametaken dados wasilah kesainan keselamatan wiwit dunya dumugi akhir. Mila mboten usah ageng-ageng kitabi Fathul Qarib mawon. Dene kitab Fathul Qarib niku wonten pembahasan man hum alun nabi. Sinten toh sakjane sing dimaksud keluargane Kanjeng Nabi. Kula ora arep bahas nasab napa mali Ba'alawi dan lain-lain mboten. Kula niki golongane tiang-tiang sing ora melu-melu bab kayan ini. Kawula derek para guru, derek para masyayikh tegak lurus, ora kanan ora kiri. Insyaallah Gus Nasrullah bisa mawon. Ngono niki santri Mesir, santri sarang kados kula. Sinten alun Nabi, keluargane Kanjeng Nabi. Kata khilafiyah. Salah satu pendapat ini ngendikaken alun Nabi jami'ul muslimin, jami'ul mukminin hum alun Nabi. Sebab napa kula panjenengan sami setiap wong mukmin mesti nyucup ngalmu hidayah saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga mlebet dateng circle lingkaran keluarga. Mula sebagian ulama niku berpendapat alun nabi hum jami'ul mu'minina wal mu'minat. Ya sebab hidayah niki wae. Mula nek cara tiyang jaman biyen ngendikaken anak kowe ana warna loro. Anakalane anak metu sangka tungkak. Anakalane anak metu sangka telak. Tiyang mriki ngertos telak napa mboten? Telak niku napa? Tenggorokan nggih. Halak nggih. Anak cara wong Cilacap sing ngapak ngene nggih. Temriki kan napa mirip prembun niki pun mandan-mandan ngetan bahasane. Tapi yang karo ngapak ya si akrab nggih. Anak niku wonten kalih, wonten anak sing metu sangka tungkak, wonten anak sing metu sangka telak. Lah niki menawi dipun telisik anak sing metu sangka tungkak endi wong tungkak ora ana bolongane. Tungkak ngertos tungkak nggih. Tenggen samparane panjenengan tungkak. Wonten bolongane mboten? Mboten, ora mungkin nggo metu anak. Lha maksude napa? Nggih dhuwure tungkak. Lha dhuwur sisi pundi ya terus sampai sing bolong. Masa kudu digenahna jenengane kan sarung. Nggih napa mboten? Lho tiyang zaman biyen niku hati-hati banget. Tiang zaman biyen niku hati-hati banget. Dadi nggih mboten dipun aturaken secara langsung. Wong zaman seniki mawon kadang sing kepeden bahasa-bahasa sing kira-kira mboten pantes tengah jenenge tiyang kathah diaturaken. Lah mula kadang wonten sing kepleset ngoten niku nggih. Para bapak, para ibu. Nggih anak nasab. Anak sing cara mbah kakung cara kesepuhan jere metu sangka tungkak. Kaping kalih wonten anak sing metu sangka telak. Telak niku tenggorokan. Sinten anak sing metu sangka telak panjenengan samudayanipun menika para santri para alumni astu putranipun al-maghfur lahum Ashabul Haul Mbah Mudzakir sak putra wayahe sebab lahir saking telake tutuke Mbah Kiai nalika kita sedaya ngaos wonten ing Mambaul Huda menika. Mbah Mudzakir putrane Mbah Badawi sing medale saking telak. Nek cara bahasane tiyang Mesir. Niki mriki wonten alumni Mesir Gus Nasrullah. Walad niku wonten walad bin nasab
wonten walad bis sabab. Anak sing metu lahir sebagai nasab darah daging, wonten sing dadi anak kelawan sebab tolabul ilmi golek ngelmu. Saengga kawula nguwataken punapa ingkang pun aturaken wau dening Kiai Muhammad Nasrullah bilih hubungan ilmu menika sampun dados keluarga. Para rawuh samudayanipun rahimakumullah, saengga kawula estu raos bingah mawi sanget saged hadir sawan wonten Mambaul Huda siang sonten menika sinaosa Jawa deres. Mireng napa mboten Bapak Ibu? Mireng mboten? Mangke kula tiwas morot-morot sampean ora krungu. Sing teng wingking mireng Bu? Mireng nggih. Mireng nggih. Mugi-mugi Jawa menika minangka dados rahmat. Allahumma ja'alha sayyiban napa rahmatan. Allahumma hawalaina la alaina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Para rawuh samudayanipun rahimakumullah, estu kawula remen. Sebab napa? Nyun ngapunten. Mambaul Huda agak lama hilang dari peredaran Al-Ihya Ulumaddin. Mandan dangu kawula menika teng Al-Ihya menika mantu sanes putra langsung. Kula niku mantune Rama Ki Haji Hasbullah Badawi. Mbah Hasbullah Badawi menika putranipun Mbah Badawi Hanafi. Saengga kula mboten awit alit teng kesugihan. Nanging awit kula mukim teng kesugihan sekitar 2008 Gus. Menika kawula aktif wonten pengajian lan tenggene kealumnian. Kurang lebih kula aktif tenggene alumni Al-Ihya niku 17 tahun. 16 tahun. Informasi tentang Mambaul Huda masih sedikit. Lho mila begitu kalau wingi Kiai Salamun kalian Gus sinten Kang rawuh tenggen kula ngaturaken dene almarhum Mbah Mudzakir menika santrinipun Mbah Badawi, kula estu-estu duwe rasa semangat. Kula kedah hadir wonten kerubungan Mambaul Huda minangka nyambung alaqah ingkang wingi-wingi sempat dangu boten tersambung. Alhamdulillah. Mula jane ngaji kaya niki bagi kula pun boten patiya penting. Penting kula pun kepanggih kali keluarga besar Bani Mudzakir, kepanggih kali panjenengan samudayanipun para alumni, para santri, bilih kita sedaya menika tasih wonten ing setunggalipun ubengan keluargi ingkang dipun jiret saking telakipun almarhum wal maghfurlah Simbah Kiai Haji Badawi Hanafi lan Simbah Kiai Haji Mudzakir. Mugi-mugi kita estu-estu dados putra-putra ingkang salihin salihat ingkang estu bektos dateng tiang sepah. Allahumma amin. Para rawuh samudayanipun rahimakumullah, setunggalipun riwayat menika ngendikaken Gusti Kanjeng Rasul nate dawuh, hayati khairul lakum
wa wafati khairul lakum. Uripku luweh bagus kanggo sliramu kabeh. Wa wafati wa fi riwayatin wa mamati khairul lakum. Matiku yo bagus kanggo sliramu kabeh. Niki profil seorang guru, profil seorang alim, amil, saleh, kekasihipun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Uripku bagus kanggo sliramu, matiku yo bagus kanggo sliramu. Ning niki pangandikan niki tesik mandan samar maknane. Nggih napa mboten Pak Bu? Uripe bagus, sedone bagus kangge kita sedaya. Mula para sahabat kathah ingkang konfirmasi, ingkang genahaken dhateng Kanjeng Rasul napa ingkang dipun maksud kalian dawuh menika. Konfirmasi kalian para sahabat, napa maksude Rasul? Kanjeng Rasul njur dawuh, hayati khairul lakum tuhadditsuni wa uhadditsukum. Uripku bagus kanggo sliramu. Sebab nalikane aku isih urip, sliramu kabeh bisa takon, ngaji, golek ilmu marang aku. Tuhadditsuni, muhadatsah, ada dialog, interaksi yang sangat dekat antara umat kalian pimpinanipun inggih Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa uhadditsukum, utawa ingsun sing paring pangandikan marang sliramu kabeh. Niki guru Mbah Badawi, Mbah Mudzakir, Mbah Lutfi lan para masyayikh ashabul haul, kawula yakin memerankan peran ini sepanjang hidupnya. Derek Gusti panutan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki mireng napa mboten niki? Mireng nggih? Mireng nggih. Terus mawon nggih. Nggih. Nalika Kanjeng Rasul gesang niku para sahabat niku masya Allah gesangin para sahabat didampingi dening Kanjeng Rasul niku seenak-enake gesang. Enak dalam arti gadai penuntun zahir batin ingkang astu-astu anggenipun ngopeni, ngayemi lan ngayom. Sehingga rumiyin para sahabat wonten napa mawon menika matur dhateng Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten wonten rikuh pekewuh. Dari masalah kecil sampai masalah yang besar. Sedaya menika istirsyad, istifsar, tangleb nyuwun pitedah datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah wong Kanjeng Rasul kabeh gerak-gerike niku diperhatosaken dening umat. Sedaya tentang Rasul wonten catetane. Lho kok sing agung-agung mringise Kanjeng Nabi niku wonten ingkang nyifati. Mringis lho mringis. Halo.
Mringise Kanjeng Nabi niku wonten ingkang nyerat. Diperhatikan betul sifat wajane Kanjeng Nabi. Wajan napa wajan nih? Napa wajan nih? Untu nggih. Gigine Kanjeng iku dipun sifati ulen jajar-jajar kaya dene wiji timun. Niku saking sahabat anggenipun gesang kalian Kanjeng Rasul, estu-estu menjadikan Rasul sebagai pusat dari segalanya. Hal yang terkecil, carane ngunjuk, carane dahar, carane sari, pun sedoyo tentang Rasul dicatat menjadi idola, menjadi panutan. Masalah rumah tangga dimatur dateng Kanjeng Rasul. Kados pundi turunipun ayat zihar ingkang berawal saking problem rumah tangga. Ingkang mesti niki bagian saking privat. Wong wadon nggih semangat nyuwun napa ngaos dateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai nyuwun wekdal piyambak. Ibu-ibu niku rumiyin remen ngaos. Sampai datang Kanjeng Rasul nyuwun wekdal piyambak, tempat piyambak kangge ngaos. Semua hal ditangledaken derek hidayah petunjukipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi boten namung urusan akhirat mawon, bahkan urusan dunyawiyah ugi tansah tanglet dhateng Kanjeng Rasul. Setunggalipun wekdal nate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam saged saweg tindak tenggene napa jalanan wonten ing Madinah Al Munawwarah. Madinah niku kan kathah kebun kurma nggih, kathah kebun kurma. Setunggalipun wekdal Kanjeng Rasul saged saweg lewat wonten petani kurma, Kanjeng Rasul tanglet. Petanipun kurma menika saweg nyabeti wit kurma kalian lanangane manggar kurma sing niku sifate dadi lanangan. Kanjeng Rasul tanglet, "Gue men ngapa dikaya gue kena?" Petanine matur kali Kanjeng Rasul, "Nggih, niki pun dadi adat Rasul, niki dikawinaken supayane niki wit-wit niki sami woh kurmane." Lho Kanjeng Rasul njur ngendika, anggar pancen Gusti Allah ngersakna woh ya woh bae. Lalu ora dikawinake Gusti Allah ngersakna woh ya woh bae. Akhire pun napa? Petani niki njur memahami ngerkae berarti jor nabae mengko nger Gusti Allah kersa panen ya panen. Ora usah dikawin. Ternyata setelah beberapa waktu ternyata nderek Kanjeng Nabi ora dikawinaken, akhirnya ora panen. Akhirnya napa? Mboten panen. Lah senareng mboten panen sowan dateng Kanjeng Rasul. Lho Rasul, nyun ngapunten kepripun niki mboten panen kurmane kula. Lha nang apa mboten pandha kula nderek dawuh panjenengan ora usah dikawinaken nek Gusti Allah ngersakaken panen ya panen. Oh alah kowe berarti ya salah paham. Lho sampean nandur kurma ya monggo dikelola nganggo ngelmu kurma. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Sampean luwe paham karo urusan dunia. Lho Gusti Allah lak saweg ngendika hakikat bilih ingkang paring panen boten sanes namung Gusti Allah subhanahu wallazi khalaqal asbab wa musabbibatiha. Dialah Allah yang menciptakan sebab dan yang menyebabkan.
Sebab dan akibate niku kabeh Gusti Allah sing gawe. Mboten nonton liyane. Ngoten nggih. Kula panjenengan sami tiyang Nahdlatul Ulama, Ahlus Sunnah wal Jamaah, santrine Mbah Mudzakir santrine Mbah Badawi sing terkenal tauhide kenthel. Mula kula wau mireng niki Gus Muhammad Nasrullah nalika teng Al Azhar mundhut akidah falsafah. Niki Gus. Niki mungkin di bawah alam sadari. Niki Gus Muhammad Nasrullah niki ada tetesane Mbah Badawi sehingga milih akidah. Nggih, Mbah Badawi sing netes lewat telake datang Mbah Mudzakir, datang Mbah Lutfi. Apa jenengan? Mbah Lutfi nggih. Datang Gus Muhammad Nasrullah, mbok bilih gini. Gus Nasrullah milih jurusan akidah filsafat. Akidah napa? Filsafat. Mbah Badawi niku kagungan anggitan ingkang populer di tengah santrine Mbah Badawi wajib apal. Santri Al-Ihya sakniki nggih wajib apal. Kitab Jawan jenenge kitab Niat Ingsun Ngaji. Insine mu'dhame niku kitab tauhid. Jane sanes kitab tauhid nek cara kula ning memang katae bahas tentang tauhid ngakoid sek. Lho nek akaide kula panjenengan sami jelas. Gusti Allah ingkang nyiptakaken sebab sekaligus ingkang nyiptakaken akibat. Niki dadi napa nggih? Pun dadi ngelmu umum tengene santri. Capean ana sebab ora ana akibate, ana akibat ora ana sebabe. Napa? Ana sebab tapi ora ana akibate, ana akibat tanpa sebab. Niku napa? Ada sebab tanpa akibat. Sebabnya ana, ning akibatnya mboten nonton. Wonten akibat tanpa sebab. Niku napa? Niki dadi capean ke tebak-tebakan wong zaman biyen, Gus. Wonten sebab mboten wonten akibat niku dibakare Khalilullah Ibrahim alaihi salam. Kanjeng Nabi Ibrahim dibakar dening Raja Namrud. Bakar, geni, bakar niku sebab. Napa niku? Sebab nggih. Adanya kebakaran sebab napa? Geni. Nyanggole geni marang barang iku nyebabaken muncul kebakaran. Sebab wonten Nabi Ibrahim dicemplungaken maring api unggun. Akibate wonten napa mboten? Nabi Ibrahim terbakar napa mboten? Halo. Nabi Ibrahim terbakar mboten? Mboten. Satu helai rambut pun tidak ada yang terbakar. Sallallahu alaihi wasallam. Lho pipun wong Gusti Allah sing gawe geni, Gusti Allah sing gawe kebakaran. Secara hakikat ora ana hubungane niku geni karo kebakaran. Niku mung Gusti Allah nyiptakaken kebakaran bersamaan kalian geni nyenggol dateng barang sing kebakar. Akidah iku lha panjenengan sami kan kaya niku. Sing mboten wonten mu'athir illallah. Mboten wonten napa tabi'i, dadi mboten wonten mu'athir, mboten wonten tabiat. Ora ana tabiat ni mboten wonten. Geni wateke ngobong mboten. Sebab nek napa dadi mboten wonten sabab, boten wonten akibat kejawi kekalipun saking Gusti Allah Subhanahu. Nyatane Allah damel sebab
rupa geni ning boten damel akibat. Nyatane Nabi Ibrahim boten napa kebakaran. Kalau api pasti membakar, maka Nabi Ibrahim pasti terbakar. Bukti yen kekalih menika Allah ingkang nyiptakaken kebakarane barang boten merupakan wateking geni, sanes disebabaken dening napa geni. Sing capean nomor kali napa wau? Ada akibat boten wonten sebab. Napa niku? Ada akibat tanpa sebab. Sayyidina Ruhullah Isa alaihi salam. Nabi Isa niku putrane sinten? Dewi Maryam. Anak Nabi Isa. Anake Dewi Maryam. Anak niku akibat. Anak akibat apa sanes? Akibat. Sebabnya napa? Ya bapak karo ibu gelut akibatnya mana? Ya niku nggih. Anak niku akibat. Kabeh anak niku duwe bapak. Leres napa mboten? Sedaya gadah tiyang sepah, mawi tiyang sepah kali bapak karo ibu. Ning Allah ngedengaken yen sing gawe akibat niku Allah. Saged mawon Allah misahaken akibat karo sebabe. Ana akibat, ora ana sebab. Bukti nyatane Sayyidina Isa alaihi salam ada akibat tapi tidak ada sebab. Di sini kacau hukum kausalitas. Kalau kausalitas menjadi satu-satunya hukum, kacau menghadapi napa? Lahire Ruhullah Isa alaihi salam. Kacau hukum kualitas dengan dibakarnya Nabi Ibrahim, tapi sama sekali tidak terbakar. Para rawuh samudayanipun rahimakumullah. Kanjeng Rasul betul-betul menjadi jujugan. Nikulah profil guru ingkang saestu. Sampai tingali para masyayikh, para kiai. Termasuk Mbah Mudzakir sak putra-putranipun, termasuk Mbah Badawi, sebab sedaya nderek guru-gurunipun dumugi nderek Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kiai disebut kiai niku nggih wonten sebagian riwayat ingkang ngaturaken asal muasale. Limadza summiya kiai kiaian. Niku sebagian riwayat kang ngendikaken nang apa kiai disebut kiai sebab zaman biyen masyarakat anak apa baik niku melayune maring kiai. Lah niki dimulai saking tiang wetan. Dadi wonten urusan napa mawon sambate mature dateng napa kiai. Bahasa wetan jere iki ae. Wonten napa mawon iki ae. Cara gampangane ngeten lah. Sampean duwe anak wadon wayahe rabi. Wayahe napa? Rabi. Angger wong zaman biyen niku nggih matur mawon maring ramane. Wis iki ae dan maring ramah kiai mawon. Nggih, dadine kiai lho mangke pun digoletaken teng Mbah Kiai Angsal. Arep lamaran kapan? Nggih matur mawon iki ae maring kiai bae arep kapan-kapane nderek. Ngoten nggih. Wes tekan wayahe lamaran, sing nglamaraken sapa? Iki ae. Engko wayahe lamaran pun menentukan dari kapan pernikahan, takone meng sapa? Iki ae maring kiai ini. Pun mangke tekan wayahe nikah sing ngakidaken sinten? Iki ae sampai putrane hamil matang wulan mitung wulan kebak mature teng sinten?
Iki ae. Lho putu wis duwe anak, wis duwe putu siji, ternyata mantule golek duit urung bener. Ekonomine urung mapan. Mature teng sinten? Kiai. Terus dumugi napa mawon iki kiai. Sampai akhirnya moni kiai. Betapa sentralnya peran kiai. Lah saestu nek kiai saestu niku bener-bener jujuganing masyarakat. Kadang wonten sebagian masyarakat ora gelem mangan ayam nek si nyembelih udu kiyaine. Ana apa ora model masyarakat niku? Teng dusun-dusun kathah niku. Si nyembelih ayam mek udu kiyaine. Ya lumayan lah nyembelih ayam siji jujuki pupu kan lumayan. Napa mawon sambat kali niki cara gambarane Kanjeng Rasul wau hayati khairul lakum wa tuhadditsuni wa uhadditsukum. Dadi Mbah Kiai derek para guru nyontoh Kanjeng Rasul di tengah masyarakat betul-betul menjadi solusi, menjadi lentera, menjadi cahaya ingkang madani dateng sedaya masyarakat. Dodur ora laris matur, nandur ora urip-urip matur, ayame mati bae matur, napa mawon matur. Kados kala wau Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan peran ini enggak boleh hilang. Mambaul huda itu harus selalu ada yang menjalankan peran ini yang selalu hidup. Ben masyarakati ora kelangan obor. Min masyarakati ora kaya napa? Ora kaya pitik ditinggal, biunge ditinggal babone. Harus ada peran seperti ini. Dan membaur betul kalian masyarakat. Kadang kan santri ngantek bingung nyawang Mbah Kiai nggih. Mbah Kiai si sarene kapan? Istirahate kapan? Masyarakat angger sowan gadahi hajat selalu dirawuhi. Wis kaya gue ngaji karo santri ya ora tahu prei. Kapan sare? Para rawuh samudayanipun rahimakumullah wa hadaniyakum ajma'in. Para masyayikh, para kiai. Menika memang tiang-tiang ingkang sampun mewakafkan hidupnya kangge masyarakat. Kangge Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaula eling wonten setunggalipun dawuh. Dawuh saking panjenenganipun Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad. Termasuk Pak Alawi. Lho memang Pak Alawi nggih kathah ingkang hebat-hebat lho, mboten saged dibantah nih. Ya meskipun ada yang meragukan nggih monggo lah, kula ora melu-melu lah nggih. Kula ora melu-melu. Wonten setunggalipun pangandikanipun Imam Alawi Al-Haddad. Imam Haddad niku nate ngendika. Napa ngendikane man asghalahu huquq rabbih an huquqi nafsihi wa huquqi ikhwanihi fa huwa abdul hadrah. Wa man asghalahu haqqu nafsihi an huquqi rabbih wa huquqi ikhwanihi fahuwa abdus syahwah. Wa man ashghalahu huquqi ikhwanihi an huquqi nafsihi wa huquqi rabbih fahuwa abdur riyasah. Wa man ashghalahu huququ rabbih wa huququ ikhwanihi an huquqi nafsihi fahuwa min ahlil wirathah.
Sapa wonge? Uripe niku sibuk ngladeni Gusti Allah. Gampangane ngoten. Sibuk ngladeni Gusti Allah. Ngantek ora kober mikirna awake dewek, ora kober mikirna wong liya. Fahuwa abdul hadrah. Ana wong kok isine ibadah tok. Ora tahu golek duit, ora tahu pahal, ora ngurusi apa-apa, liyane ibadah. Onten napa mboten tiyang ngene? Onten mboten? Onten. Tapi niki ora kena tiru-tiru. Niki pancen pun dimakomaken, dipanggonaken dening Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dening para sepuh istilahnya makome makom tajrid. Tajrid Gus. Makom tajrid, makom wis ora mikirna apa-apa. Sing mikirna malah Gusti Allah. Uripe anane zikir, anane salat, anane ibadah, ora ngurusi awake dewek, ora ngurusi wong liya. Niki jenengane Abdul Hadrah. Kula nek bahasaken Abdul Hadrah sing gampang, cara santrine kowe santri dalem. Halo. Alumnine Mbah Mudzakir ingkang riyen khodim teng dalem wonten apa mboten? Wonten nggih. Dadi santri dalem kowe ora ngurusi awake dewek, ora ngurusi wong liya, ketungkul ngladeni dalem, ngladeni Mbah Kiai dalem hadrah. Lho wonten tiyang kok tajrid ora ngapa-ngapa babar blas liyane ibadah. Niki cara tipene tipe Abdul Hadrah, tipene tipe santri dalem. Dadi umpamane kang santri kok teng dalem sampean aja mikir mukime kapan nyong bojone kapan. Halo? Lho wong tugas utamane ngladeni rama kiai, ora mikirna awake dewek, ora mikirna wong liya. Niku santri dalem mestine kaya niku. Lho santri dalem kok ilangan. Santri dalem kok malah oleh dadi santri dalem nggo senjata. Oh niki santri dalem gadungan. Santri napa? Gadungan. Abdul Hadrah niku asghalahu huquq rabbih an huquq nafsih wa ikhwanih. Lho rabbine sebagai murabbi, santri dalam niku napa? Sinten? Man asghalahu huquq murabbih an huquq nafsih wa an huquq ikhwanih. Bapak ke telepon nggak bisa bali nggih Mbak Yuna arep bojo. Jawab mangke Pak kula tek matur maring abahe nek pareng kula wangsul angger orang kula mboten wangsul. Wong kula santri dalem Abdul Hadrah. Lho nek Abdul Hadrah kaya niki contone kathah para bapak para ibu. Para wali kang mboten nate napa-napa sanes ibadah daharan dugi piyambak kabeh sing ngatur Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dewi Maryam menika daharanipun nalikanipun uzlah, nalikanipun muhung namung dateng Gusti Allah, sedaya daharan dipun rawuhaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Kanjeng Rasul ada sisi ininya. Mula Kanjeng Rasul nate ngendika, abitu inda rabbi yusqini wa yut'imuni wa yusqini. Aku angger wengi kuwi nang aring karo Gusti Allah. Abitu inda rabbi. Abitu nginep sapa ingsun inda rabbi ing dalem sandinge pangeran ingsun. Ut'im yut'imuni wa yusqin. Pangeranku sing aweh dahar, aweh munjuk.
hadrah. Sing nomor kalih, ini tipe santri yang kedua. Asyghalahu huququ nafsihi an huquqi rabbih wa ikhwanihi. Uripe pokoke prinsipe wal kedual. Bu haram bu halal. Sing penting nyong kepengin ya tekontal. Sing penting nyong. Sing penting nyong kepengin ambil, lakukan, ontal. Tidak peduli apapun, tidak peduli siapapun. Dadi urip sibuke nuruti kepenginan. Nuruti apa? Kepenginan. Niki dawe Al-Haddad fahuwa abdus syahwat. Wong sing kaya kiye-kiye kewulane napa? Syahwat. Kewulane hawa nafsu. Anna ilahahu hawa. Pangerane ya hawa nafsu. Apa baik kepenginan nafsu turuti. Mulane kesibukannya orang analia kecuali nuruti hawa nafsu. Fahuwa abdus syahwat. Tur niki jelas boten sae. Jelas napa? Boten sae. Sebab nulayani datang fitrah. Bapak Ibu, nafsu kula panjenengan sami niku mesti selalu membawa aspirasi ning awak. Imam Ghazali tenggene kitab Ihya Ulumuddin niku ngendikaken bahwa yang diminta oleh nafsu syahwat, aspirasi yang disampaikan dan diperjuangkan oleh syahwat semuanya pasti kepentingan fisik awak. Monggo napa mawon kabeh nafsu niku memperjuangkan kepentinganing awak. Padahal awak sifate dunyawiyah, awak sifate sementara, awak sifate asor. Awak niki kan mung kanggo kurungan, minangka dadi wadahe isining awak ingkang penting inggih menika ruh, inggih menika qalbu ati. Langgar nafsu mesti memperjuangkan awak sing cepat atau lambat mesti rusak. Cepat atau lambat pasti akan binasa. Gini apa mboten? Lho mula angger urip kok anane ming nuruti hawa nafsu, awake lemu, awake kuat, sehat tapi atine gereng, atine mriyang, kepara atine mati. Na'udzubillahi min. Ingkang nomor 3. Dawuhipun Al-Haddad wa man asyghalahu huququ ikhwanihi an huquqi nafsihi wa huquqi rabbih fahuwa abdur riyasah. Onten mali tipene tipe hamba jabatan, hamba kepemimpinan. Wong sing ambisi banget dadi pemimpin, ya lho. Wong sing ambisi dadi pemimpin di semua level. Semua level. Napa lurah, napa camat, napa bupati, napa gubernur, napa presiden. Ambisi mawi banget. Niki menjadi abdur riyasah. Niku prilakune asyghalahu huququ ikhwanih an haqqi nafsihi wa haqqi rabbih. Gayane apa bae mesti mikirna wong liya. Mikirna banget masyarakat ngantek ora kober mikirna awake
dewek ngantek ora kober ngibadah. Kenapa ora wong model kaya ini? Masya Allah. Maring masyarakat le mikir napol-polan. Ngantek ora kober mikir awake dewek, bahkan ora kober ngibadah. Sebab napa? Tiyang niki kepengen dadi pimpinan. Niku sing abdur riyasah. Lebih damaning anggar abdus syahwat tapi dalane riyasah. Niku beda maning. Gayane merhatekna masyarakat men dipilih basa wis dipilih korupsi nggo awake dhewek. Oh niku beda maning. Niku wau mlebune abdus syahwat. Ingkang nomor sekawan. Nomor sekawan niku man asghalahu huququ rabbih wa huququ ikhwanih an huquqi nafsih. Wong sing modeli, santri sing modele sibuk ngladeni Gusti Allah, sibuk ngladeni masyarakat. Fahuwa min ashabil wirathah. Niki tipe santri sing mengko bakal nerusaken perjuangane kiai minangka nerasaken perjuanganipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul niku sugenge niku ngurusi napa mawon to Bapak Ibu? Kanjeng Rasul niku isine ibadah ngewula dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Napa malih Kanjeng Rasul niku isine napa ngopeni masyarakat, ngopeni santri ngantek ora mikiraken awake dewek. Mboten kok Kanjeng Rasul ora mikir awake dewek blas niku nggih mboten. Contoh Bapak Ibu, nate Kanjeng Rasul kondur dakwah, kondur medal nggih. Kanjeng Rasul menawi medal mesti manfaat, mesti kangge dakwah Islamiyah setunggalipun wekdal nate Kanjeng Rasul kondur. Begitu kondur mlebet dalem ternyata wau anggenipun dakwah niku mboten dahar. Wallahu a'lam, memang mungkin tradisine kaya niku, mboten disuguhi daharan. Mungkin tradisi, mungkin mawon supe, mungkin mawon ini anggar kiai zaman siki dakwah mesti wareg Gus. Kecuali panitiane kelalen. Di kadang mawon kula nggih kadang kaya niku ana sing panitia kelalen. Saking gupruke, saking bungae kiyaine ora kondhar. Kanjeng Rasul nate kondur saking dakwah teng dalem pun mandan awan tapi qabla zawal. Qabla zawal. Niku begitu mlebet dalem tanglet kali garwa. Dek, aku arep madang nggih. Apa sing kena dipangan? Kondur wis mandan awan qabla zawal dereng dahar, njur Kanjeng Rasul ngersakaken dahar tanglet dateng nyaine. Aku arep dahar apa mbok ana apa sing kena dipangan ngene. Napa jawabe nyaine? Jawabe nyaine, nyun ngapunten Rasul, mboten wonten napa-napa niku ming wonten remukan roti. Namung wonten remukan roti. Jajal kira-kira Kanjeng Nabi ngumpul-ngumpulaken nang daleme daharan kudu serba ada napa mboten? Mboten babar blas. Kanjeng Nabi nate beberapa hari mboten dahar sampai sarunge diganjel watu. Saking oleh ora mikiraken maring awake dewek. Niku Kanjeng Rasul. Nalikane nyaine matur, mboten wonten napa-napa niku namung wonten remukan roti. Ngercara kerubungan remukan apa ya? Ya remukan kerupuk. Mboten wonten napa-napa ban niku namung wonten remukan tempe. Insyaallah Gus Nasrullah ora tau kaya gue orang.
Napa Kanjeng Rasul jawab ya wis. Angger kaya aku tak puasa bae. Angger kaya gue aku tak puasa bae. Satu sisi ini potret. Yen Kanjeng Rasul niku orang ngudok-ngudok nadahar enak babar blas. Orang ngurusi sing sampai tahap diarani ngurusi maring awake dhewe. Sisi yang lain niki dadi ilmu. Napa ilmune niki dadi ilmu bile menawi puasane kok puasa sunat mongko mboten wonten syarat tabyitun niyah. Niki sedap mali Ramadan mugi-mugi menangi. Allahumma salah satu ketentuan puasa tenggene wulan Ramadan sebab Ramadan puasa fardu wajib tabyitun niyah. Napa tabyitun niyah? Nginepaken niat puasa ngesuk niate kudu mambengi wengi siki niat ngesuk puasa. Sebab napa? Mulai fajar sampai ghurubus syams adalah satu waktu yang hanya bisa untuk ibadah puasa satu kali. Kapan onten bagian waktu yang tidak diniyati berarti orang mlebu maring puasa, berarti puasane ora sah. Ora sah 2 menit bae nyebabaken ora sah kabeh puasa dalam satu hari. Mula para ulama niku netepaken syarat sahih puasa niku tabyitun niyah ing kana fardhon. Nek puasane fardu. Lho nek puasane sunat ora wajib tabyitun niyah. Saged mawon niat jam 09.00 esuk, niat jam 10, niat jam 11, pokok qoblaz zawal. Dasare napa? Hadis niki wae. Kanjeng Rasul awale mboten niat puasa, bahkan nang ngletaken daharan. Ternyata mboten wonten sing saged didahar, nembe Kanjeng Rasul niat puasa. Kejadiane qoblaz zawal menawa niki dadi ngalmu bilih sapa? Puasa ingkang sunat boten wajib tabyitun niyah. Pon para bapak para ibu, Kanjeng Rasul niku uripe nggo umat, uripe kangge Gusti Allah Subhanahu niku ingkang dipun laksanakaken, ingkang dipun praktekaken dening para masyayikh, para alim, para ulama, wabil khusus Mbah Badawi, wabil khusus Mbah Kiai Mudzakir, lan mugi-mugi panjanipun Gus Nasrullah, panjanipun napa Gus Ahmad menika saged memerankan ini bahwa asghalahu asghalahuma huquq rabbihima wa huquq ikhwanihima an huquqi nafsihima. Ngoten nggih. Allahumma mulane kadang ngantek gumun Mbah Kiai kapan istirahate. Malah kadang wonten sing wong gumun malih, nyuwun lha gumun. Ramane ki kerjane apa? Halo, ramane kerjane apa? Golek nglakoni kapan? Ujarku ora tau liren tapi putrane akeh. Biasanya ramage kan kaya niku nggih. Ora tau nganggur, putrane akeh. Tapi nggih gesange kepenak secara dunyawiyah. Allahumma ngantek masyarakat pada gumun kerjane apa, ujarku ora mergawe tapi duwite ora teng-teng, kabeh tamu disuguh ya dahar ya kopine legi ya teh lagi. Niki termasuk kopi napa teh niki nggih legi insyaallah. Kula jajal riyen nggih. Bismillah. Alhamdulillah. Kayak kula lagi golek alasan ngombe jane.
Para rawuh samudayanipun. Lho nek kula panjenengan sami tur niki nggih kudu dados cekelaning para alumni wabil khusus ingkang sampun dikomakomaken dening Allah kon ngrumati masyarakat kudu duwe prinsip yen aku kudu sibuk karo Allah lan sibuk ngopeni masyarakat ngopeni santri ora usah kuwatir lho engko nyong kepriwe madange kok anak bojoku kepriwe ekonomine asal kita madhep mantep yakin dateng Gusti Allah ingkang bakal mikiraken nyukupi samudayanipun menika Allahumma lha monggo para mbah kiai niku ketone ora tau ngurusi bisnis ora tau ngurusi apa-apa tapi putrane kathah dunyane nggih kathah sebab napa dunya nggih wis ora digolet malah golek sing marani dunyane ora kok dhewek sing golet dunya ning dunya sing goleti dhewek Allahumma dalam beberapa hal kula yakin iki alumni Mambaul Huda pun ngraosaken ya contohlah sing wis dadi kiai mandan temenanan nalikane jenengan biyen nang pondok udud anggar orang nglinting ora bisa udud nggih napa mboten wong anu perek gini gede yang gini orang nglinting yang golet gesan ana pinggir gini ana sing kagak ora wonten nggih nuturi gesan sing mandang dawat jiot kok dikumpulna dilinting maning nggih napa mboten tapi seniki jenengan wis mukim wis lenggah gampangane wis dikiyaikna nang masyarakat siki rika sing golet rokok apa rokok sing golet mari rika rokoke sing marani nyun ngapura kelas kula niku kiai ngiringan cara ngomong anu kiai ngiringan kula Gus niku kula sanes pengasuh Al Ihya Ulumuddin utama sanes kula ya bagian pinggir lah bagian pinggir wong mantu kan bagiannya apa bagian pinggir tapi kula sithik akeh angger bab rokok kula pun tajrid mapun bab rokok niki kula bab rokok makome tajrid ora kula sing golet rokok ning rokok sing golet iku gampangane pak-pakan ora kerokok-kerokok wis ana bae sing teka maning njaluk dirokoki teng kula. Lah niki kan Gusti Allah sing mikirna sebab kula wis ora tau mikir rokok. Pun kula panjen sami kok asghalana huququ rabbina wa huquqi ikhwanina Allah ingkang bakal netepi nutupi sedaya kebutuhan kita. Ning niki syaratnya kudu yakin niki. Syaratnya kudu napa? Kudu yakin. Terakhir ingkang pengin kula aturaken di bab ilmul yakin menika. Niki ingkang dipun peranaken dening Mbah Mudzakir. Diambil peran oleh Mbah Badawi derek Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mila dawuhipun Al-Haddad fahuwa min ashabil wirathah ay fahuwa sahibu wirathatin nabawiyyatin dadi ngerika wis wani dadi kiai kudu siap ora mikirna awake dhewek ora mikirna keluargane dhewek ngutamaaken Gusti Allah ngutamaaken masyarakat lan santri siap napa mboten kira-kira urung siap mundur bele dadi kiai. Wong dadi kiai kok wis menangna awake dhewek masyarakate butuh jor. Unyong ki bagi ribut banget kok. Oh kaya niki ora pati kesuwen, umpamane suwe ya suwe-suwe dadi rasanan masyarakat. Kiai nek ujar wis tek kiai iki malah apa-apane nggo dhewek. Para rawuh samudayanipun
Wa mamati khairul lakum. Dawe Kanjeng Nabi, matiku lho luwih bagus kanggo sliramu. Konfirmasi saking para sahabat, maksudnya napa Rasul? Kok sedene jenengan langkung sae kangge kita-kita? Rasul ngendika, tu'radu ilayya a'malukum. In kanat hasanatan fahamidullah. Wa in kanat sayyi'ah fa astaghfirullah laha. Matiku iku bagus kanggo sliramu kabeh. Sebab apa? Sawise aku mati, amal-amalmu dilaporaken terus maring aku. Nek amalmu bagus, aku melu seneng. Ya ngucap alhamdulillah, muji marang Allah. Alhamdulillah, santriku sing nang kana ngamale bagus. Remen Mbah Mudzakkir nek santrine amale sae. Lho niki dilampahi dening para masyayikh. Sak sampunipun sedo, apapun yang kita lakukan ada laporannya. Kanjeng Rasul setiap hari mendapat laporan amal dari umatnya ini. Nek amal kita bagus, Kanjeng Rasul ngujeng alhamdulillah. Ning nek amal kita awon, amale Allah, amal elek, Kanjeng Rasul derek nelongso, tapi wong telangsane Rasul, wong tua. Ya Allah, mboten nonton tiyang ingkang asih dateng kita ngungkuli asihipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Hatta tiyang sepah kita kalah tresnane ditimbang tresnane Kanjeng Rasul dateng ummate, termasuk kita. Mugi-mugi Allahumma. Mula nalika kita nglakoni amal ingkang awon maksiat, Kanjeng Rasul teng kubur menika nyuwun pangapura dhateng Gusti Allah. Ya Allah Gusti, mugi-mugi di ngapura lah wong kerubungan nemen-nemen banget jan. Tapi nika nggih umat kula. Kula nyuwun di ngapurani ya Allah. Allahumma lho Mbah Mudzakkir sami mawon. Ki haul alumni sing teka sapa bae, sing ora sapa ana laporane mengana. Wonten sing mboten rawuh nggih. Wis men rika ora perlu ngabsen, wis diabsen dhewek nambah Mudzakkir. Oh, ki ora teka ki. Wonten laporane. Mula para rawuh samudayanipun aja darani Mbah Kiai pun sedo njur ora ana hubungan kali kita. Wah salah. Bahkan khairul amwat lil ahya aktsar min khairil ahya lil amwat. Wonten pangandikan ngoten niku. Kebagusane wong-wong sing wis sedo maring wong sing tasih urip luwih akeh ketimbang kebagusane wong sing tasih urip maring wong sing wis sedo. Lengge Mbah Kiai Mudzakkir tansah nyuwun dhateng Gusti Allah, muga-muga santriku kepenak kabeh dunya akhirat. Allahumma tansah nyuwun dhateng Gusti Allah, jenengan goleling maring Mbah Mudzakkir kok ngradongkaken utang tok. Nembe hadiah Fatihah kuwi tujuane ora nggo Mbah Mudzakkir, asline Mbah Mudzakkir dadi korban ming dadi wasilah tok. Jadi intinya kepengin utangku cepat lunas, agar wasilah Mbah Guru insyaallah mantep cepat lunas. Oke, berarti gurune minggu bancikan tok lang rikaya. Para rawuh samudayanipun alaqah niki wonten terus. Terakhir ingkang kawula aturaken. Mula niki wau mugi-mugi sedaya putra wayah Mbah Mudzakkir menika estu-estu memerankan ingkang awal wau hayati khairul lakum tuhadditsuni wa uhadditsukum. Hidup di tengah masyarakat, hidup di tengah santri
tanpa ada sekat, tanpa ada batas, betul-betul ngayomi dados tuntunan. Allahumma amin. Ingkang terakhir kawula matur sedaya kala wau bisyartil yakin. Mbah Kiai Mudzakir saged ngoten nika, Mbah Badawi saged ngoten nika, Mbah Khazin saged ngoten niku, Mbah Khalil saged ngoten dumugi Kanjeng Rasul. Sebab napa? Ilmune ilmul yakin. Ilmu napa? Ilmul yakin. Kula panjang sami nek mboten ngangge ilmul yakin ora bakal bisa. Mboten bakal tekan. Padahal niki dadi penyakit rata-ratane wong. Dhewek ngelmune duwe, sing urung duwe yakine. Lha santri kan ngelmune mesti ilmu-ilmu ingkang musnad muttasil saking Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soal salat jamaah sae jelas ngerti kabeh ngelmune, tapi sing urung ana yakine utawa yakine si tipis urung kandel. Dadi kiai khidmah di tengah masyarakat niku sisa lengko nyong ora mangan kepriwe engko ngersa wis kaken pikiran, ora yakin karo peran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong salwangsul kula matur teng pundi-pundi, kula panjang sami salate ora mantep mergo mboten yakin. Kula panjang sami napa sedekah mboten mantep mergo kurang yakin. Lho menawi sedaya menika mboten dipun tambah keyakinane, agama menika namung dados tersisa menjadi simbol-simbol formalitas yang tidak banyak gunanya bagi kita semua. Mula ilmul yakin penting sangat kita angsali, kita gunteni, kita hasilaken ing antawisipun inggih kedah alaqah bainal murid wa syaikhihi. Menika kedah alaqah ingkang kuat, kedah alaqah ingkang estu tansah dipun sambung fi kulli waqtin wahin. Para rawuh samudayanipun, kula panjenengan sami menawi ningali rata-rata masjid musala niku nek jamaah rata-ratane sepi napa rame? Rata-rata napa? Sepi. Kaya napa mboten sami mangkat jamaah dadine masjid musala sepi? Alasane macem-macem nggih. Alasane bisa sibuk, alasane bisa udan, alasane bisa masuk angin, ala macem-macem. Subuh jere ngantuk, zuhur jere sibuk, ngasar tanggung, maghrib kesel, isya turu, onten mawon alasan. Tapi penyakit utamanya bukan itu. Penyakit utamanya kurang yakin maring sholat jamaah. Rata-rata tiang sedekah niku sak ontene duit diparingaken kabeh napa mboten? Mboten. Mesti dipilih nggih. Panjenengan nggih kaya niku nggih. Ngarep sedekah ora kok kabeh diwekaken, ning mesti dipilih. Milihe sing gedhe napa sing cilik? Cilik. Nang apa milih sedekah milih duit cilik? Alasan sih macem-macem. Nggih, kebutuhan pirang. Nggih napa mboten? Lah sedekah sing penting ikhlas, eman. Tapi sebetulnya penyakit utamanya adalah kurang yakin. Anak santri loh, bali kang pondok dadi alumni hilang sifat santri. Onten apa menurut? Onten. Ya moga-moga mambaul huda, kalaupun ada sedikit dan cepat kembali. Allahumma. Dadi santri lo bali mukim belas ora tau sowan maring pondok maring kiai ini. Ana ora? Onten. Napa penyebabnya? Kurang yakin.
Ora yakin yo ngaji nang pondok ki nang omah dadi apa, nggo ngapa, manfaatnya apa, ora yakin. Ini penyakit jantung. Tur niki bahaya, agama bisa dungkar gara-gara mboten yakin. Lho tapi nek wong yakin salat. Salat kok temenanan, yakin dateng janjine Gusti Allah. Jamaah 17 derajat. Kanjeng Rasul dawuh wong kok jamaah memang waktu temenanan Allah ngreksa 5 perkara. Siji direksa pangupa jiwane, kebutuhan hidup dunia, kebutuhan hidup lahir batin, loro ora den siksa kuburane, telu engko nampa buku amal tangan tengene, papat mawat siratal mustaqim, cepat bagaikan secepat kilat gangsal mlebu suwarga tanpa den landrat, dakhalal jannah bi ghairi hisab. Ngerti tapi ora yakin, mulane tetep ora mangkat jamaah. Mulane ora mangkat. Nek yakin mangkat mesti. Lho apa yang membuat kita yakin? Nek seniki rata-ratane wong yakin niku kalau termaterialkan. Kula panjang sami niki pun kenang virus materialism. Ngercara Gus Nasrullah niku virusnya diarani virus materialism. Virus materialism itu adalah menilai, membuat standar apapun nilainya adalah materi. Sukses ora sukses deleng materi ini. Bagus ora bagus deleng materi ini. Hebat ora hebat kan deleng viral apa ora, terkenal apa ora. Niku materialisme. Dadi angger kiai kok ora viral, ora hebat. Lalu kiai kok ora viral, ora hebat. Contoh kayak ini. Bagus niku angger duwite akeh, umahe gedong magrong-magrong, mobile mewah. Iku berarti sukses. Napa mawon ukurane ngger sekarang kita yakin terhadap apa yang nampak, apa yang kelihatan dan yang ada sekarang. Materialis. Lo salat ganjaran 5 niku wau 17 derajat 5 perkara direksa dening Allah kabeh sifate janji. Sementara janji pasti tempo. Leres ya? Janji niku sakniki napa tempo? Tempo namanya juga janji. Lo agama itu soal janji dan ancaman dari Allah Subhanahu. Agama niku mu'zamuhu kalih, siji janjine Gusti Allah, loro ancamane Gusti. Janji karo ancaman kowe urung keton, merga urung keton ora yakin. Angger keton yakin. Contoh salat jamaah ganjarane 17 derajat plus 50.000 rupiah cash. Mangkat ora? Mangkat ora? Sekali mangkat jamaah oleh 17 derajat plus 50.000. Mangkat mboten? Mangkat. Mangkat dewek apa ibune mangkat? Karo ibune, karo bojone tok apa anak putu digiring kabeh? Giring kabeh 50.000 kok. Subuh 50, zuhur 50, ngasar 50, maghrib 50, isya 50, arep mapan turu dibuka amplop 5 nyeketan pinten 250. Ngesuk mangkat malih mboten? Mangkat punten grimis mangkat ora? Mangkat masuk angin. Mangkat mantap temen. 50. Oh dadi kita yakin nek keton. Nek wis ana nembe yakin niki dudu sifate mukminin mukminat. Langgar mukminin mukminat niku iman dateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Iman dateng nopo ingkang ghaib. Alladzina yu'minuna
bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa yu'tuna zakah. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Lemula kula panjen sami merga mboten yakin. Mulane ora pada mangkat jamaah sedekah duit cilik sebab ora yakin maring ganjaran sedekah. Angger yakin sekali sedekah balasannya minimal 10 kali lipat. Tapi ya mengko wong nggih janji kok. Nggih napa mboten? Mboten saged jenengan maring Gusti Allah sedekah siki jaluk nodong kudu ganjarane siki. Saged mboten? Mboten umpamane dituruti ya dunyane sing ora cukup. Dawuh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari kan ngoten nggih. Dawuh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari innama ju'ilat akhirah majazan majza'an lil mukminin niku ngendikaken nang apa akhirat sing dadi panggonan den walese wong-wong mukmin sebab dunya ora cukup nggo bayar nggo bales wong-wong mukmin sing amal salat pon dadi ilmul yakin menika kedah kita gadahi. Lho agama itu soal ghaib, agama soal janjine Allah, soal ancamane Gusti. Lho nek kula panjen sami ora yakin maring janjine Allah, mula ya ora pati kepengin nglakoni ibadah, ora doyan ibadah. Ana wong kok ora yakin maring ancamane Gusti Allah, mula ora wedi nglakoni siap. Mula kepripun kedahe tingkatkan keyakinan kita, jangan kemudian mundur. Pon angger kaya niku kula ora usah ibadah-ibadahan daripada ngibadah ora yakin juga percuma. Wis kesel-kesel ora ulih apa niku salah malih. Kedahe kepripun wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Teruslah ibadah sinaosa dereng yakin, teruslah sowan masyayikh sinaosa mungkin dereng yakin, terus kula panjang sami amal sinaosa dereng yakin. Mugi-mugi mangke Gusti Allah bakal ngundhakaken derajat kula panjang sami ingkang waune ibadah boten yakin, ingkang waune yakin tipis dados tambah kandel, tambah kandel. Mugi-mugi dugi titi wancine sakderenge kita sowan dhateng Gusti Allah, sakderengipun nyusul para masyayikh kita sampun dumugi wonten ing wonten ing keyakinan Allahumma mila saking ilmul yakin menawi kita gadah mesti dados amal saleh mangke bakal mundhak dhateng ainul yakin. Saking ainul yakin mangke bakal minggah datang hakul yakin. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, kulanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala niki udane sideres ning kula ya wis tambah kesel niki pun hampir sejam setengah. Mugi-mugi manfaat insyaallah tasih kathah kegiatan-kegiatan kang saged kita lampahi. Mugi-mugi estu-estu kula panjen sami nggih minim-minime saged netepi dados tiyang ingkang nomor sekawan, sibuk kalian urusanipun Gusti Allah, sibuk kalian urusanipun umat, mesti napa mboten kober ngurusi awake dewek utawa minim-minime gawe nomor 5 sibuke urusane Allah, urusane umat, urusane awake dewek nggih. Sebab ngareping papat tok terlalu sempit kayane niki pilihane nggih. Pilihane yang kelima itu utama urusane Gusti Allah, nomor kalih urusane umat, nomor 3 nembe urusane dewek. Allahumma amin. Ittiba derek dateng guru, derek dateng tiang sepah kita, derek dateng para napa almarhum lahum ingkang dipun hauli menika, derek dateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ewon dene Gusti Allah ngunggahaken kita dateng makom tajrid. Mugi-mugi menika nggih dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mugi-mugi sedaya alumni Pondok Pesantren Mambaul Huda astu saged derek masyayikh khidmah dateng masyayikh, nyambung dateng para guru ingkang sampun sedo lan ingkang tasih gesang, lan mugi-mugi antara kesugihan kalian kerubungan Al-Ihya Mambaul Huda kalian pono Al-Hikam wonten ing benda paring ngene Mbah Khazin menika dateng Syekhona Khalil lan dumugi Rasul sallallahu alaihi wasallam astu nyambung zahiran wa batinan dunyan wa ukhran. Allahumma mugi-mugi keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Huda Gus Nasrullah, Gus Ahmad, Simbah Nyai lan sedaya pengurusipun astu dipun paring kegiatan dening Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi ketabahan kesabaran lan astu dipun paringi dipun paringi sifat dados tiyang sepah kangge santri lan masyarakat. Allahumma amin. Lan mugi-mugi dipun gampilaken rezekinipun, dipun gampilaken urusan dunya akhiratipun. Allahumma mugi-mugi sedaya santri Mambaul Huda menika astu dipun futuh dening Allah Subhanahu wa taala kangge nampi al-ulum an-nafi'ah. Allahumma amin. Mugi kita sedaya tansah pinayungan rahmatipun Gusti Allah, dipun paringi berkah dening Allah menangi wulan Ramadan ingkang badhe dumugi, sehat lahir batin, tetap iman Islami, boten kelangan, boten kehilangan kesempatan kangge nglampahi kebagusan. Allahumma menawi Allah kagungan kersa ingkang sanes, mugia kula panjan sami pejah kanthi husnul khatimah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihatin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli ashabi Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana khatayana kullaha. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li syuyukhi masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min ladunka dhurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ya Allah salatan tunajjina bihan jami'al ahwali wal afat, taqdi lana biha jami'al hajat, tahhiruna biha min jami'is sayiat, tarfa'una biha 'indaka 'alad darajat, tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah na'udzubika min sakhatika wan nar. Nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'imah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina wal 'amala bima tuhibbu wa tarda. Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa rizqan wasi'a qalban khashi'a wa lisanan dhakira taubatan nasuha 'amalan salihan maqbula taubatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'da al-maut wal fawza bil jannati wan najata minan nari wal 'afwa 'inda al-hisab. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syiqa su'il qada syamatil a'da. Na'udzubika minasy syakki wasyirki wasyyiqaqi wan nifaqi wa su'il akhlaq.
وسوء المنظر والمنقلب في المال والأهل والولد. نعوذ بك من فتنة القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم يا الله إنا نسألك يا الله أن تجعلنا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا ومشايخنا وتلامذنا يا الله ويا الله ومن تسب إلينا يا الله ومن له حق علينا، اجعلنا وإياهم من أهل العلم والتقى والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضلال والضير. اللهم اجعلنا وإياهم من عبادك المتقين المخلصين، ومن عبادك الصالحين المصلحين، ومن الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم حقق آملنا وآملهم، اللهم يسر أمورنا وأمورهم من أمور الدنيا والآخرة. اللهم يا الله حسن عقيبتنا وعقيبتهم فيها يا الله. اللهم يا الله إنا نسألك أن تجعل هذا المعهد يا الله معهد منبع الهدى يا الله معهدا مباركا نافعا في الدين والدنيا والآخرة. اجعلها معهدا معمورا يا الله، معهدا معمورا يا الله، معهدا معمورا بالتعليم والتعلم يا الله، معهدا معمورا بالحلقات يا الله، معهدا معمورا يا الله بأنواع يا الله الأعمال العلمية يا الله. اللهم اجعلها يا الله معهدا معمورة مباركة نافعة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم خرج منها يا الله عبادك العالمين العاملين بعلومهم، وخرج منها يا الله عبادك المتقين، وخرج منها يا الله عبادك الصالحين، حتى يأتي الأرض ومن عليها، حتى يرث الأرض ومن عليها يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذه الساعة ساعة الإجابة. اللهم استجب دعاءنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم ارحم أمة محمد، اللهم أصلح أمة محمد، اللهم سلم أمة محمد، اللهم اهدي أمة محمد، اللهم انصر أمة محمد، اللهم فرج أمة محمد، اللهم بارك حياة أمة محمد، اللهم استر أمة محمد، اللهم اغفر ذنوب أمة محمد، اللهم وحد صفوف أمة محمد لإعلاء كلماتك يا الله. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا سؤالا ولا دعاء إلا أجبتهما، ولا يا الله طالبا يا الله ولا طالبا ولا طالبة إلا نجحتهما يا الله، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة وأنت راض بها إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. matur nuwun. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Mugi-mugi manfaat sedaya patun akimun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.